Yuk, iki lagu apa sih kok aku ora ngerti? Iki lagu lawas lho, Njah. Lah, kowe paling ngurung kae lah, urung lahir. Iki lho saiki nggo mengenang kan gerakannya kan mandan angel kae tapi apik. Walah iki lagu lawas yuk. Ya berarti Rika wis tua ya. Lam siam, Mbok. Ya iya, wis lansia. Mi, iki Anja karo Miskem ndi sih? Selek awan jero teka-teka. Mau le ngomong sih arep Padang Gatot yuk. Adang Gatot iki lha apa lho, Mi? Piye sih yuk? Gatot ora maksud panganan Gatot lho nang restoran ora ning regane. Uang dintane ket mau sunepol lan ngapa jabahe jane? Lah gua anu ngapa lho jagong kok ukur-ukuran bokong? Kowe emang badha wudunen apa? Aku jelek banget ngerti Raine Yumarni anu nyidam apa ya? Sing bener sih, Mi. Kepriwe sih? Marni nyidam maning. Marni apa Umi? Alam Bu Umi ku anu nyidam apa budin bakat, Bu Mudin gajel. Lah iki wong dinteni kok suwi temen elis nang ndi lho? Lah kepiye sih wong dek sing ngumpulna kok malah dek urung sing teka dewek? Nyangkut nang wit salak mbok kan angel golek menyat anu ritok. Elis mlakune lho, kaya ale bata kae. Mending ale batak kaya tok dobol. Halo, selamat siang. Lagi pada ngapa, Besti? Kowe kan udah geblek apa kabeh lho. Mripatmu mang dilajarane kan kumpul nang kene. Takon-takon kayak gue sok manisan. Emang aku manis. Ikan pada kumpul ke borong iki. Wes. Kalake. Iki wis lho Lis, acarane kepriye? Arep mangan-mangan apa kepiye? Oh ya, Besti. Aku mengeneki mai kabar gembira atau kabar gembira yang bisa menyenangkan hati-hati Besti semua. Anu kabar gembira apa sih? Langsung aja ini ya. Jadi, saya mau memberikan informasi kepada ibu-ibu semua bahwa dapat bantuan satu orangnya 5 juta. Hah? 5 juta? Sik. 5 juta? Terus gue persyaratannya apa, Mbak? Persyaratannya ki gampang loh. Ukur KTP, fotokopi karo kakak. Tanpa pungut biaya satu-satu gratis. Yo nek gelem nyemplung sumur ya ora apa-apa, bukan oleh angsuran. Gratis, temenan. Yes. Iki tanpa pasaan sing gelem bae sapa ndang dikumpulna ya. Piye iki? Gelem ora iki mumpung ngene persyaratannya gur kayak to. Guru KTP be karo kakak be lah. Persyaratannya. Kowe kepiye? Ya wes bar iki pada ngumpul KTP karo kakak. Terus dia karep rekam medis. Hah? Rekam medis? Rekam medis ya nenek nang rumah sakit lah. Kepiye sih, Mbak? Ya wes lah pokoknya kayak gue lah rekam-rekam apa. Aku arep nerusan nang RT sebelah. Wes panas ya. Wes ndang dipikirna. Iki pada gelem ora tawarane, Lis? Ya nek aku gelem-gelem bae sih, 5 juta wong siji. Gue kepiye Mi? Gelem ora? Aku mandan ragu loh. Masa iya sih eneng wong awet duit 5 juta cuma-cuma. Oh gari dhewe kan nggo tumbal. Tumbal? Kok lo eneng-eneng bae lo Mi, tumbal barang. Ya siapa ngerti lo Nja, jenenge wong kan orang ngerti. Tapi aku saking butuhe sih, nek Umi ora gelem ya wis lah. Eneng tumbal ora apa-apa lah wis lah, aku gelem lah. Mau tumbal dhisik. Piye sih, Kem? Kok nggo tumbal gelem lah kok sing nampani duitnya sapa? Kan sing tumbal dua aku lho. Kan ning tanggaku ke sing ora berguna kae. Wis lah nggo tumbal bae lah, enek aku. Oh ala cok. Kayak ngono kok sing nggo tumbal kok tanggane. Mbok mikir titik ngapa sih utek. Ya ibu-ibu, sekarang ini mau rekaman medis. Mohon antri ya, satu persatu dipanggil. Urutan yang pertama buat Ibu Mistina. Segera masuk. Yang kedua Ibu Sumarni. Anja. Mbak Lis, iki anu rekaman medis apa sih? Lalu kena apa sih? Heh? Anu kepiye loh? Heh? Iya, noneng apa ya?
Oh iya Mbak. Heeh. Nanti ya Mbak. Bentar ya Mbak ya. Ya, heeh. Yo. Ih, iki anu siapa sih? Nelpon-nelpon ora jelas loh. Apa sih ki moni mening jan? Yo miskom, ngerti ora sih? Aku diteror tahu. Lah iki moni bae lho. Lah kok isa lho, aku ket maisuk di WA ni. Omong elek orang ngangsur, kandang PT ku dibubrah. Lah iki lho ket mau nerori bae. Jadi aku malah kon nguculi klambine. Lah kon ngucili klambine kepiye sih? Ya klambiku arep disita. Terus kepiye? Rika kon udah ora klambinan ngono. Ya mbok nek wis kabeh kan aku lunas. Jangan-jangan Rika di foto bugil, disebaran nang medsos ben oleh duit. Sing bener sih, Sing Jan. neror ben oleh duit gue. Masa kayak gue? Ya isa bae lho yuk. Jaman siki lho, lek dekor hati-hati gelem kayak gue. Ih, jangan ngerine yo kan kayak gue. Golek ti Marni Jal. Marni pada bae ora kayak dewek diteror-teror kayak ki. Gejal kok takon Marni yo. Lah kae yo Marni ke. Apa kan Kam, saldoku ilang. ilang kepiye lho yuk? Lah iki lho saldone kosong. Lah wingi nang pira? Anu ora eneng. Bocah geblek ora katokan. Lah nu genahe lho yuk, gue saldone mone nang pira? Ya ora eneng. Lah Nurika dikirimi apa ora? Ora. Lah si kepiye sih? Ono bocah koclok kayak ngono wong gena ora eneng kok. Bocah geblek kuwi rasa kira-kira lho nih. Ya kepriwe eneng wong kowe neng saikine ora pengirimane ora kon arep ingsi. Kan aneh, ya bener kowe. Ini cengcek koclok ya kowe. Lah ujarku sih wingi dikirimi nang list 5 juta, Umar dikirim. Lah kok isi kosong? Aduh, lis mening. Walah. Anu ngapa sih ket mau berisik bae kayak wedang umep? Ganggu wong turu bae lho. Iki lho Mi, aku karo Yumiskom diteror terus HP-ne mbok sapa? Jangan-jangan gue program Mbak Lis wingi. Mulane aku ora kepencut, soalnya wedi. Jane aku kan curiga lho karo lis lho. Ya Bawalah diriku, Oh, lah, kayak oh banget kasih. Ku ingin selalu bersamamu, tak sanggup lagi diri ini berpisah denganmu kasih. Helis kene tak ngomongi. Apa lo Jah? Kumpul-kumpul wae ora gelem nyanyi-nyanyi kayak gue. Kene diset aku tak Apa mending? wingi anu kepriwe lho. Nganu ni duit kae wingi. Ya aku ora ngerti aku dikokon uang sempetnya kan aku le bayaran. Lah maksudmu anu apa? Ya Dikenal. Ki lho pada bengong. Emang neng apa sih? Kok pura-pura bengong sih kowe? Ya emang kurang ngerti. Emang neng apa? Kan biang iki mending. Pancen Sok-sokan. kowe.